ngen bapak ini ku niku ngetuani kesenian niku bentuknya jenisnya nama mawon pak. Niku gemeng soreng niku tok. Soreng tok. Sorengan niku enten lanang wedok napa lan. Enten pa enten pi. Pepi sak grup enten pinten. Sak grup niku sekitar anggota yo sekitar 60-an. 60. Niku nek main niku putra putri dadi siji napa gentenan? Gentenan. Sak grup piantune enten kira-kira enten 15-an ndak enten Pak? Sak grup niku sekitar paling sedikit niku 16 paling sedikit niku matur. 16 oke. Okay. Nyun sewu Pak kalau sudah menampilkan niku biasane nggih. Biasane niku model niku kas transport napa pripun Pak? Biasane wong nggih, sing sering-sering nggih kas niku. Kas. Kak transporte transport biasane anggen pun penonton kaya ngoten nggih mangke dipikir ki Mbak enten. Oh, ngoten. Nek niki rekal bloko mawon nggih. Niku nek kira-kira anggaran niku berapa Pak? Upami lho, upami saking mriki dumugi Temanggung pentas. Nggih. Biasane nek pentas jam pinten Kak? Jam pinten Pak? Nggih sing rata-rata niku nggih lebar luhur lah istilahnya. Nggih, lebar luhur ngantos. Mangke sekitar jam gangsal apa setengah 6 manut. Niku nek siang. Nggih, siang. Nek dalu. Nek dalu niku jam 12 sampai selesai niki jam 12 mungkin setengah 1. Monggo Kang. Niku mulainya jam pinten? Mulai sekitar jam 9. Nggih. Okay. Sami nggih, sami berarti. Niku kasih. Nek sing liyane do ngaturi pinten ngaten lho. Nggih. Nggih niku nek sing umum niku tetep anggar kali setengah niku wis carane mlampah punan. Kali setengah niku kamal nggih. Siang, kali dalu napa siang tok napa dalu tok? Nganu napa siang. Siang. Nek upami siang kali dalu 3000. Dikangge usaha lampah. Niku modele namung gawe transport kalih kas to. Transporte saking rikitan nek sampean niku. Nggih. Artine ngertose kaya kula misale iki mriko istilah iki. Nggih. Nek konsumsi nggih sok nyuwun mboten, Pak. Nek konsumsi biasane timpun-timpun tetep mpun nonton konsumsi dite. Nggih. Ning kan sok anten sing sok ngarani. Mboten. Mboten. Padahal kaya segosok wah ini orang iwake ngoten lho. Mboten. Intine sing penting cara diparingi napa nggih niku panjenengan rezekine ngene. Oh, ngoten. Kalau ujane iki. Nggih. Niku Pak, sementara kang anu sing pokok niku riyin nggih. Nggih. Lebok pilih Bapak tas enten jelaske napa menawi badhe ngersakaken saking kanca-kanca enten tambahan penjelasan napa Pak? Pinjungan napa? Sore niku sing jelas niku mendhet saking nopo nggih legenda niku masalah Sunan Kalijaga Sunan Kudus. Ngoten. Masalah sejarah Riyo Penangsang Sutawijaya. Nggih. Lah niku mangke wontenipun tekane nggen cara Penangsang niku mbiyen kesikule ora itu jagung kursi malah jagung dijagungi dhewe niku pun dikeki raja kali Sunan Kudus akhirnya kena napa istilahnya niku pebendu lanjut niku ling luari niku kudut kontok wong rame. Nggih. Suwene 40 dina 40 bengi lan niku genture nek ting sore iki sakniki niku njur tetep wonten tayupe barang masalah e. Tayupa? Nggih. Oh, enten. Dicarene niku rangkeane pripun to niku? Rangkeane niku lak cerita sejarah is peperangane Arya Penangsang kali Sutawijaya, nggih. Ning sebelumnya niku kan nek Arya Penangsang niku momongane Sunan Kudus. Nggih. Anjene niku karepe men rada apes niku mangke diundang njur ning kursine niku pun dipasangi raja pengapesane. Ani Sultan Hadiwijaya utawa Sutawijaya niku mboten purun jagong ngerti nek niku pun dipasangi. Ah Arya Penangsang jengkel dijagongi dhewe lan sing apes Arya Penangsang ngeten. Anjur ceritane kanggo buang apes e niku kudu nglakoni tapa ngrame sing suwene 40 dina 40 bengi niku anjur gandeng kentur niku nganakake kumpul bujana utawa istilah makan bersama pesta. Nah, pesta juga saking senenge niku nanggap tayub. Tayub sing senenge ngaturaken ketemu nang tayub. Tayub iso piantun pinten, Pak? Tayub sekitar 8 kadang. Putri nggih. Putri.
dari semua kegiatan itu Bapak saking sore kita yuk juk rangkaian kali sore niku kan biasanya kan sok enten sing gledak lha niki nyuwun sewu kalau ada yang gledak dan sebagainya kan butuh ubo rampe jajan pasar napa pripun niku tasih saking mriki saking mriki makane misale pun cara pun nonton kasih dikas semantan kata ni aku mau biasa ni pun berlengkap ni. Terus termasuk ritual ritual termasuk bakar menyali dan sebagainya memiliki kabeh. Jauh geng. Jadi upamane kan so enten tau pak. Sing kalau kan panitia kadang kecelik jebule sing nyurupi jaluk neon lah. Murah di pasora siap neon lho to. Untuk sing jaluk pitik mentah di pasora siap pitik mentah. Enten sing nyuwun jare damel pocongnya di pasora siap pocong. Kan yo dadi ribet to, Pak. Nggih. Nek niki mboten? Mboten. Nggih. Sok kadang niku pancen sok nyuwun nek kaya ngoten njur meng karek teko pinter-pinter sesuai. Betul. Nek niku nyuwun sewu kegiatan kados mekaten menapa, Pak? Niku didahului biasane ritual mboten, Pak. Upami sewanting danyang napa ting pundi. Nek niku pasti ngono kula. Oh, mriki tapi danyang mriki nggih, mboten. Nek kali sing mriku sing ajeng pentas ting pundi kula tetep sowan. Oh, ngoten. Maksudnya sing jelas keyakinane para sesepuh niku wong sing jenenge mertamu niku ingkang baku kula nuwun misteri permisi. Nggih, nggih. Nek sedaya niku mboten kok nyuwun kalih niku ning menghormati jelas bangsa sing ra ketok nggih, den mboten ganggu. Nah, nggih, leres. Nek kula setiap sore ini wajan pentas ting pun dimawon maka satu hari sebelumnya pasti ada satu orang atau dua orang sih yang ting kemudian dia untuk istilahnya pacitan atau gimana ya intinya ming permisi ulon nuwon dari aja jogetan caranya lek kaitannya kalian nyun sewu pak itu kan biasanya kalau permainan sorengan itu kan selain tadi kelaluan dan sebagainya itu komponen komponen itu kan ukuran paling penting kan ukuran joget niku diperkirakan pirang meter nih kali berapa nih gawe wawasan kulo sak konco nih bang misi ya tempat nih tempat nih gue nek gen joget tetap 6 songo biasa 6 songo gen panggung pinter mbak panggung gue biasanya telu 6 sak lebar ini kita mundur tiga juga anu enam ya pun pun lampa kalau jenis musiknya meliputi apa untuk pak? Musiknya itu bende, pak, pipung, satu, gamelan, saron, demung satu, saron dua, gong, kendang satu, yo kali wira suarane ini ku biasanya tengkali. Wira suarane lanang, lepo lanang. Dan itu di dalam wira suarane mung lagu-lagu ini mung nyerita keinginan, napa? Peperangan apa berita? Peperangan yang sisi tunggal itu cak cerita ke masalah peperangan atau alur cerita di dalam seni ini atau dalam joget. Neng sisi setunggal dia ngiringi masalah napa joget seni nyanyi ini. Nek kelompoknya tadi disebut niku termasuk anak-anak napa dewasa kabeh sing bapak maksud. Niki nganu ngangkulo termasuk ini ku pun dewasa aja minimal itu SMP pun kelas 3 kadang. Nek namine napa Pak niku? Jenenge Soreng Mataram. Soreng Mataram jenenge napa? Sekarwangi. Sekarwangi. Niki nyun sewu tambahan sedikit pun kerep main to mesti? Nggih, sering. Kinten-kinten main sing sing diraosaken ting luar niku utawi sing rada adoh ting pundi Pak niki? Adoh niku sak kula wong wae kula niku rada seklunga to. Ya sak kowe iki kula sing kula ayahe teng kembar. Semua orang niku kok paling kembar. Pas ngandape apa unggul mukti. Yuk apa khusus kasarane umure keseniane nggih. Niku Bapak Preso tahun pinten? Kulo tasih alit niku. Oh, ngoten. Nanti alhamdulillah untuk seni soreng khususnya desa Kuaraan niku terus regenerasi niku terus wonten. Oh, ngoten. Dadi sing sepularan sing cilik pun nusul ngoten dadi awit biyen sak darengan ten kula mawon pun wonten. Berarti niki latihane nggih mboten usah kerep-kerep wong wis do kaya mlaku dhewe-dhewe nggih. Nggih niku
biasanya setiap ajang pentas yo. Ora ketu mlintu sing jane dadi kudu masale jane arek ditonton wong itu menggunakan membutuhkan suatu kerapian dan kekompakan. Dalam kekuatan maka untuk mengasalkan yo untuk ngisi di sini. Kalau kostum kostum biasanya pun kada kiambak-kiambak nom sur. Kada kiambak-kiambak. Kostum itu sekitar 4 setel mau pinter di tidak ada kembangannya pak di dalam kesenian itu kembangan tak itu jenis waro jenis nopo sing lucu-lucu nopo nopo berikut untuk sementara dereng cuman nek pakem kape nek nek lucu ini ku ting nganu kadang nonton paman utawi pekade juga kali ngetahun sih wong tuwek nek ku nonton masalahnya nek ku mengiringi kali alur ceritanya nek paman lu kalau pekat itu tugasnya lo ngawasin lo gitu. Buat itu aku paman mangke sing cerone area penang sana arek. Oh, ajeng perang, ajeng nopo, aku mangke sing merdek itu lah merdek jalan ini gue lah mangke tinggi aku. Jadi kayak bertahun, aku tangan kanan area penang sana ini panjang pun sepuh, dan aku tetap nonton pentas itu kau yang nonton. Itu pun pak sementara nih mawat sing penting.